Riko mangan apa nang kono, Mbok? Mandi, Pak. Mandi, Mak. Saiki ora karo. Lah wong riko ana tamu kok dibalangi ket mau. Ana tamu ke ditampa sing apik. Ana tamu kok dibalang-balangi to, Mbok. Ana tamu ki ra pareng kaya ngono, ana tamu kaya panganan kok dibanting. Yo, Nek nak majeki. Kang, ora cukup kok. Aku kaya ngene sikile. Oh. Tamu keke ditampa sing apik-apik ki ngopo panganan diumpet-umpet ki nang kasur kaya ngene. Oh, Mbak. Wah, ketemu. Apa iki? Duit receh. Oh, duit receh. Jerone apa? Padha pusi meneh iki ndelok. Oh, aku ana roti nek dompet to, Mbok. Oh. Apa ki roti nek dompet-dompet kaya ngene ya Allah. Sangoni po tamune. Ati sangoni.